Yo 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 yo. Pati tanja anglia keburu temang kepelo kantro-kantrokan tregen jajale tata make lala ganjotane kaya lagi rasane ye plerokane dak dikduk ser atiku kaya kemeter aduh emoh yen nganti kelangan kowe sarawa sira carama mangsa belodika numpak taksi baca esu-esuan ya mas ya selagi kesel rapengen senggolan lakai papane
seake patine kuwi kena la iki kena manut sakersane embayune awang padha karepe aku milih kene supaya nyadai kowe bang bayi setumen wong iki ngeyelan nganti lali teko ngendi sida mudhun mengko lara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran sawangen prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyokan Jaka Bandung kowe aja kemalungko barang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Bukala Kang Wasetya labuh ing Wanasagara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tambarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manut asun pundhut garwa Jaka Bandung aku ngarep babana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti lara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran sawangen prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kemalungko barang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Bukala Kang Wasetya labuh ing Wanasagara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tambarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manut asun pundhut garwa Jaka Bandung aku ngarep babana Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti
Yo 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 yo. Awas. Lo. Ayo ayo ayo. Yo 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 yo. Kanca domreneo iki lo jaranan Jawa solalan jogete saya anuju prana cah cilik padha mikir uga akeh kreasine Panji Anom budaya jarakane pancen oke kanca domreneo iki lo jaranan Jawa solalan jogete saya anuju mrana ora ketinggalan uga akeh kreasine Panji Anom budaya jaranane pancen oke ayo lo wah yo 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 kentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu mung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lah ake wong ayu nyedhak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding gentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu mung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lah ake cah ayu nyedhak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding Panji Anom budaya ayo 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 yo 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 yo
Wah. Yo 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 yo. Ya. Yo yo yo. Wah. Amuk jaya mrata. Singa kerong pranyata abebayani. Gereng-gereng tan kena ginandhuk netrana indha dahana Yo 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 yo. watak ira tur angkara kang suwor gawe tunaning seksama yen lena kenopi
sama mangu mesti rasuwene kok mung nganteng wae mbok ya sing prasaja jamalillah yen eling netramu anggawa semu atiku bingung nganti lengang-lengung panjaluku aja mangu-mangu iki menika lagu panyuwune Mas Fuad kula nggih mangu-mangu tansah mangu-mangu mesti rasuwene mung nganteng wae mbok ya sing prasaja jamalillah yen eling netramu anggawa semu atiku bingung nganti lengang-lengung panjalukku aja mangu-mangu Monggo. Masuk Kar. ini kita masuk di prosesi guguran Mas Barungan Lah sing ono iki. Kene wae. ikutan Mas babatan Aku sampean. Nuwun sewu sadereng pun matur, mungkin menawi men kelepatan kula anggen kula nggiyaraken napa ingkang dados sedekahipun Mbak Yukaya Katyah, kula nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih menika sampun sami klempang nggih ngaturi para sedherek sedaya. Pramila dipun suwun wonten dalipun Mbok Katyah mriki sedaya kala wau. Dipun suwun krana langsung ing penggalih jurung pandonga wilujeng kula namung anggirikaken Mbok Katyah ngedalaken nggih sedekah ingkang dipun sedekahi dumateng Kanjeng Nabi panutan sagarwa putra Abu Bakar Umar Utsman ngalitusipun Mbok Siti Fatimah Fatimahipun Mbok Katyah pramila dipun sedekahi mbok menawa wonten kelepatanipun Mbok Katyah lan saputra wayahipun nyuwun pangapunten kajahipunten Mbok Katyah lan saputra wayahipun nyuwun wangsul tegur hayu lan wilujeng saoba mulai satangi celeme wilujeng wiwit dinten menika sanggup selawine sampun atawon sambi kala menapa-menapa kabuling panyuwune asalo idine Gusti Allah Rasulullah lan diwucena dumateng para sedherek pandaya kan tanpa mriki dedonga kawijitanipun Mbok Katyah lan saputra wayahipun tasih ngedalaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi nggih menika wayahipun
utawi mbok katyah utawi suwargi kang no rumiyin tasih wilujeng anggadhahi nadar. Nadaripun menawi anggadhahi wayah putra dipun tanggapaken jaranan saking Kedung Cangkring nggih menika Panji Anom Budaya. Nggih menika wayah kula menika ingkang pinaringan asma Wahyu Dwi Saputra. Pramila samenika sampun dipun dilujengi. Mbok menawi wonten denda trimalane wayah kula nggih menika kula nyuwun pangapunten kajan punten. Wayah kula utawi Mbak Ayu kula saputra wayahipun dipun wangsula Teguh Rahayu lan Wijeng. Pinaringana kaayeman lan ketentreman lancar gangcar ing penyambut damel sampun ngantos wonten sabikala menapa-menapa asale dening Gusti Allah Kristus senena dumateng para sedherek sedaya ingkang tanan wonten mriki ndedonga kawilujenganipun. Mbak Ayu kula katyah saputra wayahipun pajeng ngedaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi Nini Bumi Kaki Bumi Nini Bumi Popo Koso lan Nini Bumi Kaki Bumi Bumi ingkang dipun terpidya Mbak Ayu katyah lan saputra wayahipun sedaya lan Nini Bumi Kaki Bumi Bumi ingkang dipun barinten kelawan dalu lan Nini Bumi Kaki Bumi Bumi ingkang kesampar ingkang kesandung. Pramila dipun sedekahi mbok menawi wonten tunuluputing Mbak Ayu kula katyah lan saputra wayahipun sedaya anggenipun ngembarinten kelawan dalu nyuwun pangapunten kajan punten. Mbok Ayu kula katyah nyuwun wangsulan Teguh Rahayu lan Wilujeng. Wilujeng saoba mula satangi telempe wilujeng wiwit din punika salamine sampun ngaturun sambikala menapa-menapa kabeling panyuwune asale dening Gusti Allah Rasulullah. Lajeng secenana dhumateng para sedherek pandaya ingkang tansah ing mriki ndedonga kawilujenganipun. Lan Mbak Ayu kula katyah lan saputra wayahipun tasih ngedalaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi cikal bakal akal bakal simbakali banjar pekarangan Mbak Ayu kula katyah lan nyedekahi malih anggenipun gegrian utawi nyambut damel lan nyedekahi nggih menika wayah kula menika nggih menika ngluwari ujar Wahyu Dwi Saputra. Pramila samenika sampun dipenglacan kabudul luari sampun ngantos wonten danyang ingkang nagih wali ingkang mutahaken asale dening Gusti Allah sedaya dhumateng para sedherek sapanunggalipun ingkang tansah mriki ndedonga kawilujenganipun. Lan jeneng sengkala menika ujubipun nggih kadamel memetri ingkang dipun memetri nggih menika putu wayah kula Wahyu Dwi Saputra. Pramila dipun pepetri jeneng sengkala rikala nurmiyen anggadhahi tiyang kakungipun tasih suwargi anggadhahi nadar. Nadaripun menawi menika tulis sawanci-wanci dugi 7 ulan setengah dipun gebyakaken jaranan saking Kedung Cangkring nggih jaranan Panji Anom Budaya. Saking samenika sampun dipun leksanani sampun ngantos wonten sambikala menapa-menapa sageta ical denda trimalane payah kula asale dening Gusti Allah Rasul sinana dumateng para sedherek pandaya ingkang tansah mriki ndedonga kawilujenganipun. Lan jeneng sepuh menika ujupun kadamel memetri ingkang dipun pepetri nggih menika badanipun wayah kula Wahyu Dwi Saputra lan memetri malih nggih menika badanipun Mbak Ayu kula katyah lan saputra wayahipun utawi sakanca batipun sedaya. Pramila dipun pepetri jeneng sepuh saking panyuwipun sageta jeneng sepuh lan wilujeng. Wilujeng saoba mulai satangi deleme wilujeng widinika sang salamine sampun ngatawan sambikala menapa-menapa kalih panyune asale dening Gusti Allah Rasulullah lan sesenana dhumateng para sedherek pandaya ingkang tansah mriki ndedonga kawilujenganipun tasih kliwatan lan jeneng sepuh kala wau kadamel memetri malih ingkang dipun pepetri nggih Nini Bumi Kaki Bumi Nini Bumi Bapa Kuwasa bumi ingkang dipun terpidya Mbak Ayu kula katyah lan Nini Bumi Kaki Bumi Bumi ingkang kecampar ingkang kesandung lan Nini Bumi Kaki Bumi Bumi ingkang kesukaran kejemberan. Pramila dipun pepetri bubur sepuh
Mbok menawi wonten tunulipun Mbak Yu Kulokatiyah lan saputra wayi penanggenipun Barinten kawat dalu nyuwun pangapunten kadampunten Mbak Yu Kulokatiyah diwasolan Tegur Ayu lan Wilujeng. Wilujeng sabah mulai satang ten Wilujeng menika sang salamine sampun ngantos sambikala menapa-menapa kabeh panyune asal idine dalem. Heeh. Asal idine Gusti Allah Kristus dhumateng para sedherek sedaya ingkang tanpa mriki ndedonga kawilujenganipun kudu. Lan kupat luar menika ujune nggih kadamel ngluwari napa ingkang dados unek-uneke wonten adaripun nggih menika dulur kelanang kang yitna rikala tasih gesang tasih sugeng. Nggih menika nggadahi nadar. Nggih menika menawi putripun putranipe wayahipun sawanci-wanci menika dugi 7 lantas dipun tanggapaken jaranan Jawa saking Kedung Cakring. Sakmenika sampun dipun luwari, sampun ngantos wonten danyang ingkang nagih, wali ingkang mutangaken. Asal dene Gusti Allah Kristus dhumateng para sedherek sedaya ingkang tanpa mriki ndedonga kawilujenganipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin sakirin yafini amma wa yukafi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi wajikal karim wa anti mustodik raja himan selamat tolak tanggul saka wetan tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka kidul tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka kulon tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka lor tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka tengah jiwa ragane wahyu Dwi Saputra kagungan Gusti Allah rubido sengkalane dipun tolak dene Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma ighfir lana dzunubana wa walidayna rahamu makam rabbayana shighara Allahumma ilman nafi'an warisukan wasi'an mubarakan ya Allah ya salam ya mukmin bi rahmatika astaghis Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alhamdulillahi rabbil alamin. Aku mung tansah nalikane biyen urip kurang senajan wis bisa suwe awas remen rasa kangen kaya ngene ora gampang ngali janjimu piyen mung tansah tau kepi sitang oleh gedang sitang oleh cengkaruk gelang-galong dadi saksi ilang ana nganti kowe ra ketut dasar wis ana liyane luwih saka aku kang bisa ngekeke tresno ati pawitane bondo donya kowe duduk ukurane nanging batinku ra lila kurang
baso dodotira
Yo